Cantike bae. Cantike bae. Desa lu pripun, Pak? Dulu papa, kurang. Enggak. Enggak. Oh, ada primose. Kin. Inala. Tak ni. Tak ni. Ini kok. Ya, semua. Enggak. Anu. Walah, mae katokan di Aku kan semua ini. Aku bisa klik ngono gak apa-apa semua. Gak apa-apa aku dikat. Silakan sih. Mbakku kira apa? Kayak belem pak. Iya. Fotoku ya Allah cantik. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Panas guys ya Allah. Pintar aja ya Allah. Dadah guys panas. Walah. Kan mami mur. sama dengan Mami Mur. Mami mur. Beriki loh, Mak. Mai. Langsung. Loh. Panas, Dek, panas. Nanti aja panas ya. Nah, gini panas, Kak. Iku panas. Dek, ini jajan gue. Oh, jajan. Kasih Mama. Kamu belum mang jajan tahu ya? jajan. Ini punya sama. Belum. Duduk, adik duduk, nek mam duduk. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Dore. Bolos dengan mie. Pak, oleh-oleh sekedhi, Mak niki. Ya Allah. Masya Allah. Sekedhi. Dalan. Panganan wong di Malang. Niku. Iki Malang. Dek wingi tumbase kula pas teng Surabaya, Mak. Oh, tukune Surabaya. Iya, teng Surabaya. Nek anu kan jajan ora tak jajakno, guys. Lah iki ki akeh makan. Amin. Ya Allah, amin ditungakno Mae. Tungakno Mae ibu terus Bapak. Semoga rezekine lancar. Amin. Ya Allah, amin ya rabbal alamin. Ya Allah. Utang putih. Wais malah. Niki wae krungu aku terus sih. Ya Allah, terima kasih Mbak Endah jajannya. Semoga rezekinya semakin lancar. Amin. Pikir kaya ledek Jepon. Eleng, temok. Temok. Sinten, Mak? Temok niku nami. Yanti. Jeneng iku jenenge temok. Iku ndek gawe mantane Pak. Wah. Mantan kekasih. Bojo. Bojo ku tak cerita. Aku kono nduk ketok mbok loro ndak sene. Oh, gitu. Tiga lah ya kali Ibu. Mbok mertua maksudnya. Oh, mbok mertua kali iki. Ya tinggi iya nduk yo. Niki saestu, Pak. Ya Allah, Mor aku darang biduki. Lah jenengan biduki kula marai Mbak Mor iki aku terus dadi nek diceritani Mak iki rada Mbok kono tak critani ya. Mbok kono sindir, Nduk. Ya Allah, Nduk. sindir tayub Iya. degleng Lah ngeten. terus Mulane rapi. dok iki netera. Saiki aku mau kalah karo kono. Wedi engko nek melembang rono, aku saiki dadi penyanyi Deni Caknan. Wih. Kalah.
Aku mau kalah nduk yo. Mau kalah Mau nggih. tenang. Oh, ceritane ngoten. Heeh. Yo tolong nduk kono sakno kaya dikirim-kirimi pangan yo nduk. Nggih. Aku wis diomong tanggaku. Pripun? Plek, wis saiki sugih kok ora eling bojom kono ngono kuwi dikeki to plek mending ngono. Aku mau dadi bojo kedua iki kok merasa aku kok digawekno omah loji. Ki njerungane ya ki. Ya Allah, Pak. Ngoten ceritane, Pak. Jenenge piye Joko, Pak? Jenenge ya jenenge Yanti. Temok. Temok. Lah iki kiambi Berhubung dekne isin. Heeh. Di sini sindir Kak, sini Temok. Ngoten nih, Mbak. Terus Dekne kalah isin. Jenakno Yanti. Wah, Pak. Nek niki sering mak cerita ngaten niki sering. Oh, jadi kan Nggih. ngertos. Oh, kula nembe ngertos. Tak Halah joget ae. Aku loro, bae iki nara telu yo. Nggih. Sakno, Nduk. Saiki ndara wis tuwek ngono lho, Nggih. Nduk. Lah tapi tesih nyindir napa boten Pak sakniki, Pak? Nah, takono iki dibel wedok iki. Nggih. Lho, yo aku dikon rukun, Nduk. Yo wis tak aku wis samula tak takon kei lho, Nduk. Aku wis digawekno omah kaya ngene ditukokno ndi-ndi kono-kono. Iku jari tanggaku, Nduk. Kok ngendumi, Nduk. Paro, Mak. Piye, Pak? Pak Yati. Surono mantum. Nggih. Pundi alamate pundi kula tak Jajane paronan, Mak. Ora sanduk, aku ki wis sugih nduk nang kene. Oh, ngoten. Niki diparingke Mriko mawon. Mbok Yanti. Mbok Temok. Mbok Mbok Temok. Sinten namine Mbok Temok apa Mbok Yanti? Mbok Yanti. Temok Yanti. Nggih, nggih. Iki Temok dhewe. Iku ki jenenge asline KTP-ne tak delok iki. Nggih. KTP dadi nganten. Jenenge Temok to. Lah kowe kok mbok kek Yanti, berarti kowe isin. Nyanduk ki weno mbam yo nduk yo. Sakno nduk. Weno mbam Temok nggih. Ya, engko kirimno kono. Mbah Damis ora sah. Sakno nduk mbam kono. Sakno yo weno yo Pak. Kalau sangune Pak. Sangune digake to sik sangune. Kok iki kok langsung nggone anu, Nduk. Nggih, kula tak langsung meluncur nggih. Alamate napa? Lah kuwi alamat. Mak kan gak tau to. Jepon Nduk nek muni. Lah nek Jepun ya ombo, Mak. Jepone pundi? Tak kei challenge. Nggih. Mbah sing gawene nayep kuwi, Degleng-degleng. sing mau tuwek kuwi, Nggih. sikile gloreng. Nggih. Lah kuwi engko tekoki. Mbah, alamate Temok pundi? Nah, iki Itu ngertos sama. biasane pasane pentol niku kuwi balane nayep. Tapi nek tiyang ngoten niku mesti kan tetep ngertos Mbakmu. Tanggane, Nduk. Satuan. Wis dhek pira? Satu kesatuan. Yo Nduk engko wano. Kabeh, Mak, bakal Niku boten jenengan itu piye? saya tak hitungin dulu aku ki nek kita kurang ya tak takon nambahi Nggih, sih. ngoten lho. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1 juta saya. Sing sakit gak saya Nduk. Boten usah nggih nggih jenengan mawon. Mbok anu yo Nduk. Nggih. Sak Nduk jari tanggoku. Tanggoku. Aku lek kowe saiki wis sugih. Mosok Takane ndelok ya kono ndelok ngene cret terus kowe mending kirim-kirim ini diparani rene. lho diparani gak apa-apa. Malah iso rukun nggih, Mak. Bisa rukun yo. Rukun Damai. Antarane Damai. mbok tuwek karo mbok enom. Ngono lho, nggih. Wah. Wis topin kupingku nek kiku aku tak ngaleh. Gak mela-mela. Apa kini apa kira-kira nunggu go nang hotel ra apa-apa ya. Hotelnya pundi terus? Hotel iki lho Nduk, Mbak Romo. Prodio. Prodio. Prodio ngertos Mbak Pur. Sing nama mepet-mepet napa niku? Boten hotel Prodio niku. Om bensin. Nek aku ndang lagi aku juga roh iki. Sanku nek karo remang-remang popo. Hotel Prodio iki ya penjara. Iya. Loh, iya lagi. Astagfirullah ya Allah ya. Setiap semua orang itu punya kisah masa lalu masing-masing. Kisahnya apik aku manis kok. Nek jenengan niku sakdene karo Pak sinten? Aku toh. Nggih. Lah pacar yo. Sak dalan-dalan enak. Iya. Pacar. Jadi plager nek niku. Nek pacar sak dalan-dalan, tapi nek iki kan bojo. Dik kan ngene.
kan ndekne cerita nduk minta ceritani ya tak buka aib iki masa lalu kok gak apa-apa Dik Damis Dik Damis aku Nggih ngoten, Mbak, nek cerita. iya kan ndekne pengen seneng aku to mamane anu wis dhewe wis dadi bojone meneh umpamane bojo loro ngono piye Dik bojo loro wong patek ndikaya Pak aku yo lho teko iki lho Masa ngoten ora masuk. aku kiki terus tak izino ki lagi iki lah aku duwe nek ndek aku rung dikaya Pak Somene nek dikaya yo Dipektosi, Mbak. Lah tapi pun beda kaya lah tapi Pak pun sepuh iki. Lah punya Mbah. lah niku tak tawakno kuat ora munggah Lah Mbak Mur jenengan ampun Aduh, niki kula nggih tanda tanya Mbak Endah. Mbak Endah kan anu marotone niku kan kalih sakniki. Mengke ndang ndorone kula terus kalih kula tambah dayek niki. kuwi lho Mbak Mur setunggal yang berdaya lah kok tak gawa rene kak malah Tambah beban. tapi nek aku nek nyeluk berarti apa mak temok nek umpamane nderek mriki walah kontane make menggedeg meledak monggo akur nggih Mak Aku Kristi. Susul nang kapok. lho Apa mulai anakku bentar piye? lho kuwi nyatasi Ora kuduin. mak iki godhoni Pak Ngomongane Pak dibodoh. tapi mak ku mesti nek ditenanani ngono ki lho ora Guru ki, Pak. lho jare sapa Guru ki, Pak. ora iso aku ki atiku ki jembar segoro Mungkin Pak bobong kopi disingguri mesti. Lho ora tau bubuk bareng ya, Mbak? lha kulino kok Nusul lah. Oh, nusuk. desel jare Mbak Oh, desel. sing tukang Mare. desel Apa tuh? mak ngoten nggih wes Dok engko parani ya Mbak gak apa-apa jane nek mbok gawe konten apik Nduk ampun mboten usah mak timbang dados perkara tak izino kadang nek wong wedok kan cemburunan nduk Nggih. aku yo gak Nduk cuma yo rasa jenengan batin tok ngoten. Batin tok. Batin. Wis guys, ngapunten nggih Mak Temok napa Mak Yanti pamane niku. petuk ngono dari pun tak seneng Tapi jenengan pun nate ngertos. Metenge bojom, Nggih. meteng tuweke bojom Nggih. rene. Heeh. Wah. Senenge sinten? Amal aku udah nangis Kowe kamar ora aku pas Larain mboten nonton video nggih Pak jaman niku. dolan rene. Meteng tuweke. Mas Arifin nggih, terus niku ajeng napa maksude? Ngejak balikan jenengan apa pripun? Mbah. bosan nunggu biyen Nduk lah aku ki wetengku ki gede yo lah ndek niki mendal bojo gak teter Wedi aku jenengan. ngene nampane bojo rena nek Cemburu. kalau mbah ape dadi nganten yo pe wong nggih jiajan nunggune Mbah Wiji nunggune Jiarmi bareng nunggune cari nunggune Mbak Nat mbok perkul Jaman bojoku terus tangge banget sowene iki kabeh kan angger ono teni tak ora arep atek gak mergawe Ya gak apa-apa. nggih Pak. Gak bareng lagi gak bareng. heeh lah pedo tanggane iki ape gak ngeraini iki Nduk pedo anggite kono yo wis tau apik yo gak maido yo kono wis tau apik bareng ngono kok ape wah dorono kabeh sing lha aku manggon kono aku atiku nelongso Nduk Nggih. wong jenenge cek bocah umur 21 tahun yo ndek niki wong tuwek-tuwek kuno ki ape dorono kabeh Nduk gak ngajeni wong gak ngajeni ati perasaan adik mertua aku nggih juajan kepakaan pisan walah Masa nggih Pak. ya ndek wae Nduk aku yo mau nangis mau njak nangis nunggu jero kamar tok tapi aku gak wani apa aku gak Berarti wani mak nangis niku nelongso berarti. Nangis nelongso mboten nangis cemburu. nangis sithik nih aku yo nangis awake. sithik nih ngono lho Nangis ngene lho dhek mikire, lah ya bangetan di bojo bagus kok kudu ya Allah. Ngono ki lho Mbak Mur marai Mbak Mur. yo nduk bae lucu yo nduk bae lucu yo Ngok ae. Sekarang iki katek wis sutoh Mbak penting aku mangan jajan. Seneng mangan jajan yo nek raus mbaya ape cerita. Oh iya yo. Ora tepuk tangan. Bae lucu, bae lucu. Tas dulu tas.
tas. Bae lucu. Tas. Bae. Tas. Mbak. Mami Pur. Ayo tas dulu. Emah, Apa iki? Tas. lali tinggal rong dina. Terus bareng ngono ki terus ora tau rene pleng. Udah enggak mau. Entek saiki ya Pak ya. Aku ya pedhe mok uga patokane ndok uga patok. Paham kok lho petuk dalan aku ya ora paham. Mboten apal. Maksudnya kan ora tahu nganu Mbak. Mungkin ora Tapi tahu. sering tak aku gedekne rene ngene aku nang kamar. Oh, zaman riyen. Heeh, cilik jadi aku nang datang anu angger dekne ngono ki mbok kangen mbok piye yo. Kalih Pak. Ya Allah. Ya ampun boten dados. Garwane mosok kangen. Oh, walah dikendani kok ngono kak loro atiku le. Sandale keri. Sandale keri nyantekan. Ayo ngeling dong. Kali Pak Ayo ngeling dong. ora iwak muni ngono. Padha wae gesek. Mak. Padha wae. Aku geser. Paling Mbak Pur iki diceritani yo ping Tapi sithik. ki yo gak tau rene kok lho jare bakul kuwi wis bakul rene kok nek nang pamane yo Sadian. sesene. Saniki sadian menawi nggih. Ya pamane yo sak mbak yuku lah ya Pak yo. Sak mbak. Kaceke mboten kathah. Kan jenengan. Ya sak padha iki lho. Tapi wayu nduk tangga pun tak kandhani. Nggih, napa melih? Tutup TikTok. Lek tuh lek tuh karo lek tuh sing kene sing ngono. Nggih. Muni ngene. Dolan pasar. Angger ngene sret. Japlek iki nek bojone ayu. Meneh. Disembirne. Nah, sembirne. Nih. Japlek iki ledek dek kae bojone ayu, menterong-menterong. Muntuh-muntuh. Ambek kowe ngono rene apa-apane Mis. Meneh. Nah. Rasane bojone japlek pokoke. Oh yayu ngono. Oh yayu. Ayu sing dienggo yo ora. Wong sing ngene iki diapurane kok. Kok muni ngomong yayu. Langsung tak ngomong. Yo nduk yo. Neri cek ayu aku. Padahal kayak gue piye? Lah Pak niku saged cinta mati kali mak niki saking napa? Ceritane cerita kok Pak. Aku bekuk. Oh jenengan dek niku sadian bubuk. Bubuk kopi niku. Nggih, terus Pasar keliling. Ada nang gran terus pada bubuk iki jane ora enak tapi jane enak. oh dilem ngoten. Ah, enak. Terus dengok sik. Lho, cangkem dhewe Terus aku liwati bubuke manis kaya bakule. Mak gobar arai. ngono Mas, aku perawan muni ngono, Plek. Ora kok murah men lah aku. Sakanyang-kanyang koter. Nggih, terus. Jenengan terus tertarik ngoten. Jaman kae kan urung ana HP terus surat-surat. Wih, surat Surat-suratan kedulan nggone Srimu ngono kok. Ora gak surat-surat di Jakarta. Daglek kan tulan nggon kudu assalamualaikum ngetebes kok Pak Kiai. Nggih nganggo kupluk. Nggih. Ambune ngene putih. Dibenekno kene. Dibenekno kene. wangi. Belah Nduk, dilebokno ya, dilebokno. Sepatu lan sikil ditum Nduk. Wah, Kowe tekokno sepatu buang ngono lek daren beli Nduk. oh saksine Pak De gua. Ya, kowe nek cerita lho, ora ngetebes kayak cerita. Enggak iso Mbak kuwi Mbak. Pak De Doan. Saksi cinta Pak E dan Mak E zaman dahulu. Adalah lek dulu Pak. Minyake opo? Gatsby. Wih, warna apa Mak? Gatsby tapi iki tisu. Lah atake pomade kuwi engko dikirane Gatsby lama. Gatsby tisu. Lapo-lapo. Oh, Geger ya, Tak kira sing saiki kan kayaknya sing Ngene, aku yang jopo ngusar orang sing ngusar Gatsby ngepel ngusar jabang bayine dames ketut karo aku. Wede. Mampu terus. Tapi jadi aku ceritame
jane aku nyeritakno kowe iki zen tenan. Jadul tenan kula. Apa? Kenapa dijadi mana? Beli jajan Beli apa? Beli jajan Mbak Indah. Loh, beli apa? Mbak Indah ditanya. Beli ini loh jajannya. Ini Mbak Indah. ini mau enggak? Ya Allah. Ya wis guys ngono ae guys ceritane. Ya Allah, monggo. Jajan dikit nanti mbak ya. Dila mbak Melani. Berarti gak situ diweh nombok kono. Mpun jenengan mawon kula nggih dereng ngertos dereng kenal kalih mbok. Alamate palsu wek, mbok tuwek dereng ngertos kula kok. Almate itu. Alamate palsu, Mak. Kula mboten nemokno jepun. RT 5 RW 3 10 nomor rumah Batemo. Rusak guys. Wis wis ki kok